Halo guys, hari ini aku mau nengok anak-anak hijau nih guys. Ini pohon daun salam ya guys. Sedulur pol sak detek guys. Ini jahe, daun bawang, sing enek sing lagi tak deder. Nah, iki tomatku guys. Iki aku arep panen guys iki guys. Semua mateng-mateng. Iki tanduran iki tukulan guys. Nah, tukulan. Guys, tak panen ya guys. Iki wis ping 3 nekku manen tomat tukulan iki guys. Kudu hati-hati guys, iki sik enek kembange sing iso berbuah. Yuk sik enek meneh guys. Entek sekali cucu iki. Iki kembang-kembang sian. Iki ya pakai ini. Loh kok bosok iki? Kemana kok malah lagi? Lumayan kan guys, oleh 12. Lumayan banget. Bukaan setengah kilo dewe guys. Kiwat anu ke. Kedung jeruk kita pangani uler ae gak iso lemu guys. Wis tak obat barang panggah dipangan uler. Kayak ngembang-ngembang guys. Diblebet nganu gitu. Guys, bye bye.